Nah iku bener apa salah iku? Oh, wes angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Ora aku goblok. Aku ngredeg aku tanganku ya Allah. Tarik ses. Semongko. Kini tinggal. Nah iku bener apa salah iku? Oh, wes angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Ora aku goblok. Aku ngredeg aku tanganku ya Allah. Tarik ses. Semongko. Kini tinggal. Nah iku bener apa salah iku? Oh, wes angel, angel. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Ora aku goblok. Aku ngredeg aku tanganku ya Allah. Tarik ses. Semongko. Kini tinggal.